Jangka panjang. Jangka panjang ini. Nanti semua gimana? اللهم أصلح عائلتنا وأمتنا وقادتنا وعلماءنا وفقهاءنا ومساتحنا صلاحا عما واجعلنا هداء مهتدين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من قدر المسلمين اللهم أحد عهد الدين ولف بين قلوب المؤمنين اللهم دفع عنا والوباء والبلاء والفاقساء والمنكر والبعثاء وإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah tahun 2026. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Ketika takbir berkumandang, saatnya kita kembali pada fitrah dengan hati yang bersih. Oke, untuk teman-temanku sahabat dimanapun Anda berada yang saat ini sedang klik video ini dan ikut menonton, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan teman-teman sahabat dimanapun Anda berada dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya, dan yang sakit tentunya segera diberi kesembuhan sahabat. Salam dari kampung kami sobatku, Dusun Kaliatas, Desa Wiyoro. Kita
kita merayakan Hari Raya Idul Fitri, momen-momen tertentu. Jangan lupa subscribe ya. Berapa menit? 2 menit. Nanti enak undi. Wes. Sudah menjadi tradisi di kampung desa kami, sahabatku, selalu saling bersilaturahmi, bermaaf-maafan ke sanak saudara kerabat tetangga. Oke, bila ada sesuatu yang perlu dikoreksi, teman-teman bisa sampaikan lewat kolom komentar. Kita sharing bersama-sama. Terima kasih. Lanjut. Berarti nang anu mang ngene kono melar. Wis. Wong ndi? Tampeni wae iki. Ngeratin nggih Bu. Spesialis. Segala nanti bahkan tuh adik Salim. Salim teman-teman tiga jam akal ini. Pak, iya. Hindi dibuka kita serang rumah ini. Ya jangan ya. Kanten hubungan luar negeri. Cuma ada gerbang Tak kira orang liwat. Ora mulai santok. Santok. Atau ora mulai. Bolak-balik dek anu. Ngendi hubungan iki? Bah. Nanti ke acara niki. Ngidul. Apa nih? Iya, ya risang. Emang wis bacan karo aku gabu ae. Ya, eta. Kayamu ke. Anu. Ayo pindah bolo. Iya, pindah. Enek kudu mang tanteni. Teko kidul ya teko ngene masjidin kan iki kok. Iya, Bang.
Jatah rombongan sak RT warga tempel kok. Bisa bagi ke ayu men iki. Iki sapa iki? Disambi jajane nggih. Sambi. Kemen kula. Jangan diberduluan. Mana kada mari? Kita rumah dia. Ikro barang. Oh, ada itu, ada itu. Pahangan kok aku tahu nyegah kok sampai keblok lho malah. Kalian tua yo. Ayo Ini iki kok ngidul ya. Salatin ibu. Pindah-pindah kan. Ngeratin kepalan kula lupa apa punten nggih. Lah kene lho, jero. Kalau ya ini. Iki lho, Pak. Sekarang gue ngombene yo kuwi kene esis dah iki satu golek. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Enak kok. Enak kan? Nanti semua iki mangkara melu. Isine kono. Ora gurih. Nyok balen. Kan. Sami-sami. Porong panas. Rombongan. Ya becak loh, kan ini karo bae malah yo. Yo ora kan yo yang kene kampung. Iya. Pindhae. Endi iki acarane pindhae? Yo kowe anggere Mbah Ponco kok. Kak tepung sisa ndak pengen dal ngidul atau Marsiten. Bocor rong dino kono. Iya. Marsiten bocor rong dino wis dek bodho. Oh iya. Iya. Ora dek ini lho, dek ngenane wisan. Apa ide apa? Ngenane Siten. Ndak salat Id wisan. Kene ndel salat. Betul 3 dino lho wisan. Ya salat ning ndi? Nang omah. Apa? Ternyata ndudan dek ngenane kula. Ya cenggon to nek wonge. Ora rono. Rombongan sak RT bolo. Iki RT si RW 7.
Engko ora ketemu ndekno. Ngeratin Bu, dipun pangapunten. Ngeratin Bu, Pak. Ngeratin nggih, Mbah. Nggih sami-sami kula semonten ugi. Lah yo ngono to dileboni ngene wong tuwa. Saya mandek kok sing sini. Nggih sing sini mandek. Di sing sini kita sini mah. Cah cilik ning. Di sing sini mah. Cah cilik ning jaba. Sing cah cilik, sing cah cilik rene cah cilik. Iki cah cilik iki nang mburi. Siap. Cah cilik. Batu yang santan ngono yang kata-katanya. Oke, Pak. 26 anu rakaat malah kayak iya ta 26 rakaat jadi Allahumma terus salat neh Aku nang omah kabeh tak jajali. Atur suwun, Bang. Nggih. Yang apa? Ora haji. Nggih. Ora haji. Ini tangan orang bulet. Aku ya di Kosong-kosong. Ketemu mana? Oh, aku ke rumah kosong kok. Iya wong ubang. Sama. Iya. Salim. Saya anda. Kulhu. Ora geser-geser. Ini kiai ini Ponco. Hubungan RT 1 RW 7. Niki kalih Bu RW niki kanca. Ganduk. Yo kesan oke hubungan Mang berarti. Bisa lagi? Aman. Status vlog. Butino suwira. Sinten to? Ganduk. Oh, ganduk. Heeh. Saiki lha pira putrane saiki? Lah sepurane ning dalan ora iku ya. Sumpah. Apa ya? Iya.
Jangan sabar dina iki sak teruse. Kono lho. Gimana sih ngerokok orang rasa ngerokok? Iki nyanggone Pak Dalang. Sear mobil. Iki Bang. Emang iki lagu. Bon pinten tahun jenengan Raden? Wis suwe banget. Niku 3 tahun Kali seprene dah. udah ya. 3 tahun seprene ya. Iki sinten nggih? Nin pangapunten jantenan lho aku. Lek war. Ya. Lek mi. Tinu. Lali tuh gue. Ya berapa nih? Padene Bapak. Sik. Ngenteni hubungan. Hai, Jan. Aduh. Bareng. Ngetut ke hubungan. Nggih, nggih. Iya tapi. Salim muter sak kali atas. Nyapa? Nyapa di? Oh, Patitan. Setting. Iya. Ngidul. Ora pantai ora nampa kamu. Lah iya ayo ngidul. Lah ayo. Ketemu ning Jakarta kowe Kita tolong dino ta wis. Ayo. Pokoknya muter sekali atas konco. Ayo. Pasukannya semakin panjang. Ketemu nek jalan yo bolo. Ngaretin. Keplo rene to. Ora rene iki. Nanti keplo. Yang Kediri ora teko kene. Piye kok metu neh kok? Wong sik, kalau aku tak selehke.
Assalamualaikum. Ya, sinten? Panas banget ya Pak Sumo. Gila semua. Assalamualaikum. Yang miskin bilang yang ada kok. Yo, ayo. Seramu parang perkekiran nang suwung ora sing mulih. Saiki suwung bola omahe. Anak era mulih. Assalamualaikum. Iya. Menang Kayak diatur ae iki. Kayak diatur. Ngeratin kepatan kula nyuwun pangapunten nggih. Kemudian sebentar kalau pertanyaan pangapunten. Enggak ya, enggak. Foto Mbak Linda. Halo, foto-foto. Jatuh. Pak, sebentar kelebatan ya Mbak Punten. Iki gak sumuk nih. Rewel. Imam udah datang, Imam. Iya, pemimpin. Imam iya, Imam. Iya. Boleh. Raden kula ngono. Ya paling ngomong raja parah nek kerja kok. Iya, Mbak. Ngomong iki bingung. Aku rasa sana. Rasa. Gula, aja kok tutup. Ora kena dibuka. Ora kena dibuka. Iki lho sing Kena. Jadi ratu mangai lagi cukil. Nah, enggak.
Pantes. Iya. Ngomong aku, Bu. Enak yo ngomong ya. Larano yo. Ini. Aku tak bilangan kok. Ya. Sumuk nih, kok. Nek sisanya di gara anu, Mang. Acting. Acting. Ora main rumah. Dan ngomong dia balik. Iki. Kok sumuk itu? Jahil. Kacang ya. Ayo kita dilali. Foto karo terapi dah. Aku wae Rais. Ayo itu anu, sinten iki kok ndi wong-wong iki. Wong tua lah kok bapak imah. Ayo. Aku lorong bodo telung dina sama tuh. Ya tenan. Mana bocil? Iki dua. Iki tiga. Ora lagi. Aksa. Bayi 5 tahun. Tangane. Bilang. Dewa. Udut. Buyut. Wis. Anake itu to. Anake buyut piye to yo? Iya. Biar kita mikir aja tim ini tahun puluh nih. Lera apa? Kemarin enggak kan? Masa? Kita dulu dhisik. Iya kan aku iya kemarin ini. Kayak ada apa? Ya lucu. Anaknya sihar. Utuh. Iya. Bubar. Ganti haluan. Rom. Mam, mana kowe nang kene, Mam? Malah oleh hukang wong ana. Arep berarti Minta. Mau sholat kok. Ada. Assalamualaikum. Ngeratin. Nih, info nih. Kak wis utih bringose. Ora tak endangi. Ngeratin kok. Piye infone? Aku wis suwi. Ora mancing, api. Nek batas ya. Yo somo. Iya. Aran sekali gandu. Aran sekali mau bisa. Muter-muter karuan. Jataria ya. Nanti mau lagi. Dengan ibu anu. Orang ngene jarwo Bu Kosleten. Sok. Sing etane Bu sapa kae? Buker. Sapa? Buker. Kene aja ta?
Kita pindah lagi. Rombongan CRT tempel. Karena sita penak. Tanang kabeh yo, Pak. Sing mana kanu kae? Ora sing indah iki omah suwung kuwi. Bukan mau, memu kono lho, bukan. Ya mungkin apa pripun? Mungkin mawon tak mriki. Apa bola? Mbok iya. Piye ora padha mulih iki Surabaya iki. Engko bengi. Oh, iya ngono ya, riyen kana sian. Iya. Pokoke engko bengi teko buka. Ora mampir. Rombongan dari taman. Ayo, wis nengin Pak Mudin dongkal dong. Ayo. Nglunggari lho. Wong iki wis kok mang tantenteni kemrecek tak anake keluargane wae rombongan kolor. Bang dalu. Ora apa lah jenenge. Ning enake pantes. Wis cedhek. Nggih Raden yo. Nggih. Ora rono. Ayo. Ayo burung dene Pak Mudin ta. Burung. Ya, aku urung rono masalahe. Sa RT tepung bolong. Burung, ayo. Nang Mudin. Siji rombongan iki. Kene sik ae. Hah? Nek iki esis adem men. Adem awake. Sa RT ditemuke.
Yang baik itu ini kok ora didelok. Waduh, iki kayak wartawan iki Salahuddin. Syukurane sing akeh. Ya, ha. Maka sak gelem ya, belok wong. Iya. Apa? Mas, nggih. Wih, awakmu sing ngene. Kamu Pak. Pian. Sama Mas. Pinara, kalau pinara. Nggih. Iya, Kak. Apa Cek Aceh itu? Ketemu gue. Ayo nek, Mi, pinara ngono nek. Nggih. Iki ne. Banyune lan ae lan. Wah. Iki air Balik ke mawon, boleh, Mas. Dek, iki ada. Iki lebih nek. Kita mana es? Mangke sip. Aku nggih. Terus apa? Nek kene masakan kuwi. Anu tidak anu ae gini nggih, payonan. Nggih. Ngarep itu. Terap. Monggo sing pundi? Mari sumu to. Anu itu lho. Ayo nek. Nggih. Paut itu lho apa ini? Kapalung. Kapalu. Nggih. Sing arep iki monggo. Gawe dhewe kok. Gawe dhewe. Malah mantule panas. Malah kaya anu. Pantulane Panas. Nganggo ngoten niku. anu iki lho tanduri bene Kayak gebyok ae lah ngono. malah adem iki. Ya pernah macam itu kan wis sini-sini lho. Kayaknya gebyok ae yo. Dan lagi niku Pak Kulo iki Iya, tenan, tapi lah, tigakno wis ora jenah blas kudu turu ae aku. Iya. Wis kudu Berono kowe jati. ora ikut kesimpok pilih turu aku yo. Anu to kula kau nguriku tenggane kiwa tengen iki pindah ngoten kek. Kayak ndi. Lah menyambut kayak mbokmu iki kayak di piye ngono. Nggih betah nggih Pak, nggih. Nggih kedah kudune ana sing anu. Ana sing nuntun iki. Ya, kudune sing ngikuke to kok. Nggih Coba, betul ya? Nggolek lanangan gitu. Lha piye? Kowe jangan ra gelem. Padahal golek lanangan lah. Nggih, gratis. Kapan ora? Enggak. Surabaya wae nggih. Sami-sami gulane sebanten mugi-mugi paringi sehat nggih. Amin kok. Jangan lari jatuh nanti. Jangan lari. Taruh tas itu. Tehno kok lek sampe. Sopo mangan kok. Ini loh. Wong mesti cutek kok. Iki Pak kasih. Ini loh. Kene-kene Mbak. Ini enggak kira Mbak. Memang kelompoknya dewe-dewe wis nek ku kelompok wis ngalor. Nggih. Apa kanduk monggo. Isih repot iki. Iki. Enak tahu. Enak anu tulaan. Lah piye-piye? Lah. Sak pirara nang kowe. Ngoten ngoten nggih. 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 Ya piye kok ditinggal yo ngono kuwi. Nggih. Nggih. Kewayahan kita usul. Nggih sepuh sampeyan terus nggih. Lah nggih dan niku kon kula teng Pagerjo, aku dibeliak blare duka. Oke. Bapak nggih. Nggih. Suwe. Siap. Kapan balik? Dalam tanggal 30. Waktu pun di Kediri.
Buyung nanggi buyung. Saya terbang. Ya, Mak. Ya. Ya kok kuwi bengian. Mangga taruna. Nggih, Pak. Ngene dik yang yo kae SMP Songo. Ngene gedok. Setiri dhewe anake sik pengen nang kene. Nggih, Mas. Oke, Mbak Dukun ini. Apa dodol dhewe to yuk. Dukun deh. Iya. Ngomong berapa Pak Bun? Kira-kira suwi barang nang kono iki ta ora kalingan. Ini sik kadang dawa. Ini yang ngono cerita. Yo paling cek tak ditinggal. Dhisik nate kok keri nang wahitan kono. Rokoke iki. Yang mbak aku ditutut Mbak, kayak. anu iki lho, jajan iki lho. Dodol iku anu blijo-blijo apa bukan sayur ngono lho. Jarene njukoki dhewe ora genep duwite ora. Lah karungan entek nek tibake kok ora ning grike jare. Ora kakek sepisan ning ngedol ora ngerti ya. Dereng ngapal. Mari ngono jare sesuk anu si tampani. Jarene sesuke anu rong karung Mbak tak linggungi tak cepaki. Baru lah duwe Mbak oleh kok ngapain koyo ngono. Saya jadi isi jam anu kan Digawa balik nang wis go ngalor ngidul ora kira bayar to. Jadi aku mang jupuk dhewe sik tak jupuk. anu nglenyit muga nglenyit. Balik. Ora timun dosa. Corak taruh tenar mak gluyur ngono ya penak. Sing ngoten apa sing kon apa. kon apal tempat permainan. Modele ora apal ya ora ngomong kawannya sepeda. Gunane kok ya ora pati apal yang sak. Iya kan. Iya Mas wedok anu corak. Wong wedok dhewe ale dodol jare yo diadep ngono kuwi kok langsung kruyuk karo tukang sayur jupuk cuma bingung apa ora ngerti ya. Ale sing ndi-ndi niku wae anak Sa RT tepung. Hebat wis ning kono. Nanti iki. Iya, grupe mancing-mancing kono di kadal iki. Monggo. Sekedate. Yo yes, aku mangke. Dengar yatin. Sorry. Gantiin Bu. Nggih, sami-sami kula semanten ugi kula pinaraan. Sudah sama yang naik. Salim. Salim lumayan. Salim. Sorry. Udah, Pak. Wis eling endi? Mula mancing Rizky. Rizky mula mancing. Kalian buri. Ini apa? Dek, tak celuk ya. Apa ngono cuci? ya enggak mau. Iya kaki. Juga Raden, nak. Kami. Tadi. Ini Rizky. Kayak beri. Margado. Iki pakar ini. Ayo, dawuh awamu, Jan. Apa dawuh nih? Dawuh awamu. Iya, dawuh. Kuwi lho, Cuk. Iya. Tadi Raden nggih. Oh, nggih, sami-sami, Mas. Iki on apa ora iki? On. Pak Gandok on. Lho, itu lho. Nih, Itu enggak. isi. Sampai tekan esok-esok lho. Iki kok nyawa wong kok badan nang sore. Wis piye? Wayahe badan. Apa iki? Iwak iki. Metu iwak iki. Iya. Kan biasa apa lho? Aku suwe rong sasi ora. Badan ora.
Sik ngeter kerubungan aku, Bang. Siapa? Bumi. Ora mau mulai gitu nek anu riyo nek anu Kediri. Surat itu teng Wonogiri. Surat itu anu Wonogiri ki mau. Geger Nang Jakarta to, Lek? Nang Jakarta to? Berarti. Kono cedhek kok gek main kayon. Kudune nek ke Jakarta Wonogiri dhisik lagi kene. Aja sembrono ya. Bugel Bang, ndi bugel Bang? Mlebu ning JTP apa anu ya. Mari ta. Ah, mari. Ngaratin lek. Ya, betul. YouTube memang kok anda wih sebenarnya Kok ada yang pawon? Iya, Bi. Yang pawon iku angwome. Ngaratin. Iya, padha-padha. Ayo jeruk kono. Munggah ya Gus ini. Iya, ki mangke. Tuwek. Iku munggah. Siapa yang munggah? Ora. Kono. Nanti sekarang gini Gusti. Ngerati. Barah ya neng. Enten mriko. Dadai. Datin. Salim. Nah, bebas Bang. Kene ngomah. Pisah rombongan bro. Karena oleh nemu wong sitok. Endi? Iki ta. Wis padha turu kabeh. Ngene mbakku. Assalamualaikum. Nggih. Lek mwimu tak enteni seneng kene tak win barang mbuh nyanti parane. Pun karo anu juga lara karo anu mang. Le. Sugeng Raden klepatan kula nyuwun pangonten. Padha-padha nduk aku ngapura sampeyan tak ngapura. Mana golek dhewe ae. Kalau dhewe tak Sugeng Raden. Sugeng Raden klepatan. Sesundi ge, kok lek di anu Sugeng Raden dulu. Mas, kaya kaleparan pangunten. Nah, warung ketemu judulnya marahnya. Lele. Nanti amplop nyari kawan. Wis gede ora rentan. Lah niki ta amplope. Iya. Ya enggak, tape. Baca dulu sing ora. Ya. Tumpang ora. sesundi ge. Sing omah rek kok. Papenane gun iki nggih. Kalau gitu bas malih makan. Mocor. Mamane dhewe. Nggih dhewe. Orang tane kan. Pas gitu bas kok. Ora nape lho, en. Napa? Nape ya ora? Sing omah di Bar napa to, Pak? Nggen aku yang gawe, Bang. Oh. anu itu wong BRI Kartono ora rene. Mboten. tiap bulan ini Pas kok kene ya setorong. Tak kira wis enek Kediri tebake malah urung budal yang Kediri, mung arep yang Kediri. Wis enek Surabaya iki. liwati Lupa ras. bener Saiki golek RT perumahan apa kampung? Wis enek kono.
Duwi ya ora mulih lagi wiwit kerja. Nganti duit. Lenten masuk teng Bandung malih. Nek wis bisa kerja. Te tanggal gangsal nikah saya wiwit kerja. Lah ya ora. Kos dhewe ya. Nggih. Iya nek golek Ngomong-ngomong untuk Bandung kemudiannya untuk Puncak kan ya konfirm Bandung sejeng hujan itu aku bilang oke ini buat terus kayak ini udah masalah nih terus tinggal ini kayak nak harus lihat kan yang ini gitu bisa karena anu nih rugi dan itu kayak enak. Dia ada apa-apa lah. Karena bocor lah nih. Karena bocor lah kirimnya lagi dulu. Aku ya aku kudu jaya dan dia bocor. Ya itu jadi nggih Enggak, Bu. Belum buka. Dereng, Ya Bu, yang ke sore buka. Dampil monggo. Kenal yang ke sore. Wong ada emang madang ning omah rasa-rasa. Loro Antara ini kita di luar Ya turu. Mama iki jarak tafsir kok ora. Ya Sudro. Ini masuk. kalau jidan kan sampai bulat banget. Oke, perjalanan video ini kita hampir 1 jam perjalanan. Rombongan terakhir orang di rombongan bolo ngubeng sa RT keliling kampung desa. Oke, untuk teman-temanku sahabat yang sudah ikut menyimak hingga durasi ini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sekali lagi. Bila ada sesuatu yang perlu dikoreksi atau informasinya kurang lengkap, teman-teman bisa sampaikan lewat kolom komentar. Kita bisa sharing bersama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, video ini yang saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Raden kelepatan kula nyuwun pangapunten sami-sami, monggo sing penting seger waras. Ngono iki. Salim muro. Ini handphone ini FB Pro sing gampang cepet monete. Hah? Ora ngaru. Ya. Sugeng Raden. Dek. Ya Sugeng Raden, Mas Bro. Mas Gan. Sugeng Raden, Mak. Sudah pangapunten. Kari apa? Foto. Semua ngenteni rombongan wedok dhisik dhewe-dhewe.